Gusti Allah wis gawe contoh nalika nang donya bae ya mesti nek seandainya pembesar pak teko rene ya mesti bangsane lawang-lawang, artinya lawang pintu gerbang masuk ke desa atau mungkin bahkan kecamatan itu ya pasti ono penjagane. Yakin pos seandainya kok Pak Presiden sholat nang kene umpamane tok mesti kene dijogo nggih. Ono penjagane fasidatu. Nah, karena memang itu sudah menjadi sunatullah lah. Sebelum juga mana ki lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora tanggung-tanggung penjaga langit ditambah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhara inda wiladatihi khawariku wa kharaibu ghaibiyah. Wa dhara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem nalika lahire Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing pertelo apa khawariku pira-pira perkara kang nulaini adat, perkara yang luar biasa. Wa ghoraibu lan pira-pira perkara kang aneh, ajaib, ghaibiyah kang bangsa ghaib. Irhason krana ngalamati dadi alamat dadi tandha linubuwatihi krana kenabiane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Irhas itu tanda-tanda kenabian. Wa i'laman lan pengumuman aweh ngerti bi annahu klamastune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku mukhtarullahi, nabi kang dadi pilihane Gusti Allah. Wa mustabahulan ya tegese pilihane Allah. Setengah saking perkara kang nulani adat kan terjadi ketika lahir Rasulullah, beberapa hal yang di luar akal, kejadian yang luar biasa sebagai tanda memang beliau itu adalah nabi yang dipilih Allah dan sebagai irhas tanda kenabian. Fasidat mongko ditambahi apa asamaul langit, ditambahi hifdzan ing malaikat kang jaga. Karena memang tiap langit itu memang ada penjaganya. La khusus di malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langit pintune sing jaga langit ditambahin. Itu memang sudah menjadi sunnatullah ya. Artinya jika orang besar itu akan datang, maka pasti ada penjagaan-penjagaan. Gusti Allah wis gawe contoh nalika nang donya bae ya mesti nek seandainya pembesar pak teko rene ya mesti bangsane lawang-lawang, artinya lawang pintu gerbang masuk ke desa atau mungkin bahkan kecamatan itu ya pasti ono penjagane. Yakin pos seandainya kok Pak Presiden sholat nang kene umpamane tok mesti kene dijogo nggih. Ono penjagane fasidatu. Nah, karena memang itu sudah menjadi sunatullah lah. Sebelum juga mana ki lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora tanggung-tanggung penjaga langit ditambah. Hifdzan ing malaikat kang tukang jaga. Bener po? Warodya
lan ditolak anha saking langit apa almarodatu pira-pira setan kan kurang ajar sembrono wadawun nufusi lan pira-pira kang duweni nafsu asetoniati kang bangsa setan warajamat bener po warajamat lan balang apa rujumun nayirati lintang kang banget padange kula jimin ing setan kang dibalang fi halim marko hu ing dalem tingkah munggahe rojim. Jadi pintu langit itu dijaga, artinya penjagaan ditambahi. Kemudian setan-setan sing pak mencuri berita langit itu ditolak. Ora mung ditolak, balik diserampang nganggo rujum. Niki warajamat rujumun nairat itu beberapa ulama berbeda pendapat. Ana sing berpendapat ya bintang iku sing gumbalang setane. Ana mana sing pendapat bintange sik utuh ning cahayane sing mata. Nek bahasa kaya nanggolan ngono energine sing terampang. Mbok kabeh pokoke ya kaya kuwi lah. Adapun kita enggak ngerti sejatinya seperti apa. Artinya mbuh bintang sing mlayu njrampang setane apa ki mung energine tok sing ngantem setane, hanya Allah yang tahu. Wa tadalat lan merek ilaihi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam opal angjumu pira-pira lintang az-zuhriyatu kang mencorong. Bintang-bintang yang ada di langit itu medhek marang bumi. Niki diceritake oleh seorang wanita yang bernama Fatimah As-Saqafi. Niku beliau bercerita pada saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilairake, beliau Fatimah niku weruh bahwa rumah tempat dilahirkannya Rasulullah itu padang mencorong, dan beliau melihat bintang-bintang itu merek marang bumi. Hatta dunantu ana sataqu, sehingga beliau itu mengira bintang itu akan jatuh ke bumi. Sampai terlihat itu kan bintang itu kalau kita lihat kelihatannya maksudnya ya kan kecil ya, tengrelip itu sampai seakan-akan gede niki sebesar gunung. Berarti kan dekat sekali nggih. Lambuh fenomena alam seperti itu nek cara nanggon alami ilmiah entah seperti apa, seperti ini kan mukjizat nggih, irhas nggih, bukan mukjizat, irhas. Tentu saja yang namanya irhas ya padha kaya mukjizat mono, kadang-kadang memang sesuatu yang tidak masuk akal. Wastanarot lan padang binuriha sebab nure anjum, nure bintang-bintang mau apa wihadul harami tanah haram tapi sing ndek operane tanah legoke haram waruba lan tanah dure haram, perbukitan dataran rendah dan perbukitannya itu sampai
padhang sebab kenang cahayane bintang-bintang sing medhek mau. Wa jalan metu ma'ahu sumertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa nurun cahaya adoat kang madangi apa nur lahu krana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa sik baleni baleni salah wa jalan metu ma'ahu sumertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nurun apa cahaya adoat kang dadi padang lahu krana nur apa kusuru syami pira-pira kerajaan bangunan kerajaane tanah Syam al Qaisariyah kang bangsa Kaisar istana Kaisar yang ada di Syam maksudnya ngono. Faro'a mongko ningali ha ing mau apa namanya kusur Syam atau Kaisar ing Kaisariyah kerajaan kekaisaran Syam sapa man wong bibitahi Makkah kang ana ing sekeliling tanah Mekah daruhu kang utawi umahe wong wa mahnahu lan panggonan kuwi lah kampane apa nih panggonane wong maksude cahaya sing madangi tanah Kaisar mau sampai orang-orang yang desanya berada di sekeliling Mekah itu bisa melihat istana Kaisar yang ada di negara Syam. Wang sodaa lan dadi apa rusak wang sodaa lan dadi retak rusak pecah opal iwanu pira-pira apa rane gunung kerajaan iki arane apa istana bil mada ini kelawan pira-pira kota al Kisrawiyati kang bangsa Kisra alladzi rafa'a kang wis ndurake sapa Anusarwana Raja Anusarwan samkahu ing Iwan gamane lang alladzi rafa'a Anusarwana samkahu wa as wa sawa bener dong ora katok ya Gus ngono. Wa sawalan jumenengi mayete bangun sapa Anusarwan hu ing Iwan mau. Maksude gampangane istana kerajaan yang dibangun oleh Raja Anusarwan iku padha retak samane iki. Padha pecah. Wasakota lan rubuh opar bawa asyarota 14 ming surufati saking menarane Iwan. Jadi kerajaane padha retak kemudian menarane padha rubuh al ulwiyati kang dhuwur menara-menara sing dhuwur iki rubuh wa kusira lan pecah lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau lima krana pekewe perkara
asoba kang mengenai apa ma hu ing mulku Kisra wa ara lan teka apa ma hu ing Kisra. Kerajaan Kisra kaisar berarti ya Kisrawiyah amane ki padha bae pecah kerajaane. Mulku Kisra iki besok sing bakal sing bakal disuratin Nabi, kemudian surate disuwek-suwek niku nggih. Nah iku dina dilaleken Rasulullah itu kerajaannya sampai dadi pecah. Wa khomadat lan dadi padam mati apa aniranu pira-pira geni al ma'budatu kang den sembah bil mamaliki kelawan pira-pira kerajaan al farisiyati kang bangsa Parsi. Jadi di malam rahile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning kerajaan Parsi iku ana geni sing pirang-pirang puluh tahun, pirang-pirang atus tahun kira tau mati sehingga disembah. Nah, pada saat lahir Rasulullah geni tersebut jadi mati padam. Api abadi. Akhirnya orang abadi mengklaim. Lah isane padam nang apa? Litului badrihi krana lahire atau terbitnya cahayane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muniri kang banget padange wa israqi muhayyahu lan prana padange peraupane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksude geni sing kokae iki kalah padange mbek padange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga mati. Kalah padang kaya ngono kuwi. Wa ghadat bener po? Wa ghadat lan didisat apa buhairatu sawata telaga sawat wa kanat lan ana apa telaga sawat ana iku benal Hamadana ing dalam antarane negara Hamdan wa kumalan negara Kum minal biladi saking negara al ajamiyati kang bangsa Ajam. Jadi di daerah Kum antara Kum dan Hamdan kuwi ana yang namanya telaga sawat yang selamanya tidak pernah kering. Nah, pas lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telaga tersebut ora tahu-tahu ujug-ujug ora enggan-enggun bahasa Jawane mara-mara didisat. Lah Hamadan karo Kum itu masuk daerah Iran. Masuk daerah Iran. Mulai dinjenengi Ajam. Kalau dalam tradisi bahasa kitab kuwi bangsa atau negara itu dibagi mung loro tok. Siji bangsa Arab, loro bangsa Ajam. Dadi sakliyane Arab yo Ajam, termasuk kaya kita orang Indonesia, wong Jerman, Jepang, Hong Kong, Inggris komplit ki jenenge Ajam. Pokok sak liyane Arab dijenengi Ajam. Wajafat lan garing itkafa nalikane nyegah
apa waqifu maujiha tetesan ombake Buhairah atau telaga tadi as-sajaji kang gemblondor deras apa yana piuhati kalmiyah pira-pira sumberane iki banyu. Maksude sumberane banyu toe telaga sawat iku sampai garing sehingga orang ngetokke sumberan. Wajafat itkafa waqifu mausya sajajiyana biuha tikal miyah. Wa fadawati samawata wallahu a'lam.